wancine Surya gumlewang. Sumilak mega mega ing angkasa kang tetela. Anjalari. Sansaya katon ngalila kang katemben tarak brata. Lasin ento ing katemben tarak brata ing sungapane Kali Jamuna. Anenggih. Menika to warnanira. Tilas garwa nateng Astina Prabu Pandhu Dewayana. Anenggih Dewi Kunti tali brata ya Sang Dewi Prita. Apa to darunane Sang Dewi Amesu Budi? Dhat denira manggalihaken perang tanding ingkang putra. Nenggih Risang Janaka. Perang tanding lawan Rakanta. Inggih Prabu Karna Basusena. Sang Dewi Kunti tali brata amesu budi dat. Denira manggalihaken dereng antos nampi wewenganing Jawata kedhatak kesaruprapatane ingkang putra Basukarna. Om. Arum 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 lumrang kang sekar gadung yang srikading rerengganing taman sari ong prama romang isep sarine prangenggeng pinto pujining Brahmana asesanti jaya jaya murih ayuning bawana anak Gungger Basukarna. Orang kira yen topon ibu bisa saber jagong lawan jeneng sirana kene Gungger Basukarna. Nuning nggih. Langkung rumpiyen kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuka Sang Dewi. Iya Karna tak tompo. Pangabekti nira nanging nyebuta ibu marang aku ya Basukarna. Duh Sang Dewi, matur nuwun. Matur nuwun nanging nyuwun sewu. Menawi bab sesebatan kala wau Basukarna dereng sagah, Basukarna dereng saged. Sebab apa Basukarna? Sebabipun kula ajrih kelawan tiyang ingkang sampun ngesok katresnanipun. Kula ajrih kelawan tiyang ingkang sampun gula wentah Basukarna. Wiwit kula taksih lare ngantos dewasa sakmenika Sang Dewi. Mboten wonten lintu nenggih Nyai Nada kelawan Bapa Adirata.
sumurupa Yongker Basukarno. Yen to sejatine Nyai Nada kelawan Adirata kuwi mung sadremong kula wentah tegese. Kae mung bapa kelawan biyung akon-akon Basukarno dosang Dewi. Tuh paduka menika mustikaning para putri. Kula sampun mangertos pun jering lelampahan menika kula sampun mangertos nanging emane Sang Dewi. Paduka Sang Dewi sampun garbini kula. Paduka Sang Dewi sampun nglairaken kula nanging kenging menapa paduka kok mboten kula wentah dhateng kesangipun Basukarno. Kenging menapa Sang Dewi, kenging menapa? Dosanipun Basukarno menika menapa Sang Dewi? Males dening ludira kang wang-wang ngegono bang sumirati. Basukarno, Basukarno, wong dosa wong luput kuwi apa wis ora oleh njaluk sepura to Basukarno. Aku ki ibumu nanging tok kaya ngono to Basukarno, aku kepengin nebus dosaku. Aku kepengin njaluk sepura ning wangune jeneng sira kok nampik to Basukarno, Basukarno. Wis kabeh mung tak pasrahke marang Gusti kang murbing dumati Basukarno. Duh, Sang Dewi. Tuh paduka menika ibuning para satriya utama. Awet saking panggrantesipun penggalih paduka satemah paduka supe Purwodaksina Sang Dewi. Mboten kok kula Basukarno menika nampik anggen paduka Sang Dewi mundhut aksama nanging ingkang weneng paring aksama menika namung Gusti ingkang murbing dumati Sang Dewi. Sanes Basukarno. Nanging malih Sang Dewi, sinaosa paduka Sang Dewi menika mboten gula wentah dhateng gesangipun Basukarno. Sinaosa paduka Sang Dewi menika mboten ngesok katresnanipun dumateng ingkang putra, ingkang putra pitados ageng raos tresna paduka Sang Dewi dumateng Basukarno. Katitik saged andayani gesangipun Basukarno ngantos sakmenika awet saking derajat pangkat bondo donya. Kula pitados kok Sang Dewi, kula pitados. Sedaya menika mboten saking pamujinipun sinten-sinten kejawi nanging saking pamujinipun Gusti ingkang murbing dumati lantaran paduka Kanjeng Dewi Kunti Talibrata. Kula pitados menika Sang Dewi. Basukarno, Basukarno. Kene jeneng sira isih duwe rasa kang kaya mangkono to, Nger. Apa to abote nyebut ibu marang aku ki apa Basukarno? Dosang Dewi. Kula tanglet dumateng paduka Sang Dewi ingkang pantes dipun sebut ibu menika kados pundi? Ingkang pantes dipun sebat ibu menika kados pundi Sang Dewi? Basukarno. Sing patut disebut ibu mono wong tuwa sing nglairake garbini sarta gula wentah. Lah menika lho Sang Dewi. Paduka menika sampun garbini dumateng ingkang putra. Paduka menika sampun nglairaken ingkang putra nanging kenging menapa? Duh Sang Dewi, kenging menapa paduka menika kok mboten gula wentah dumateng gesangipun ingkang putra? Basukarno, Basukarno. Umpama jeneng sira Basukarno ngerteni lakon kang dumadi ana ing negara Mandura rikala semana. Dak kira Basukarno ora wani ngomong kang kaya mangkono kuwi to Karno. Abote wong pilahake katresnan lan kewajiban ki ana kene lho Karno. Manah Engger.
Aku percaya yen jeneng sira tumapaking perang Barata Yudha Jaya Binangun mesti perang tanding lawan adimu Janaka. Mongko kae sih adimu dadi aku Toba Sukarno dadi aku. Aku ki ibu sing kaya apa, aku ki saelek-elek ibu apa piye? Negake anak-anakku padha paten pinaten ngono kuwi aku. Basukarno, kowe dadi aku. Kowe dadi aku, Basukarno. Ngerti anak-anakmu padha paten pinaten. Pancen aku sing salah kok, Basukarno, pancen aku sing salah. Kembar kae dudu anakku tak gula wentah. Ngalor ngidul. Kabeh katresnaku tak kek ning si kembar nanging. Aku lagi krasa yen to aku yuga duwe anak sing kedelarang-kelarang aku ora ngerti. Aku paten ana wae Basukarno Desang Dewi. Lakon menika adile namung dipun lampahi. Panandhang menika adile namung dipun sandhang. Menawi kedadosan perang Barata Yudha Jaya Binangun kula ingkang gugur ing madyaning palagan. Putra Paduka Sang Dewi taksih wutuh gangsal nanging menawi Yayi Janaka ingkang gugur wonten madyaning palagan kula ingkang sagah nginepi Pandhawa Lima Sang Dewi karena jaka yang ngono kuwi Janaka kaya anakku kaya anakku tak eman to Basukarno sampun Sang Dewi keparenga Basukarno napak tilas dateng lekasipun Sang Dewi. Sang Dewi langkung awrat jejiban paduka Sang Dewi dados putra Mandura katimbang katresnan paduka Sang Dewi dateng ingkang putra pun Basukarno. Sampun kula kinten cekap semanten. Kula nyuwun pamit Sang Dewi. Karna aja ning titik karo sampun. Karna aja ning titik karo. Karna Karno ngger anakku Karno. Anakku Karno Kresna, Kresna anakku Karno. Tananiro layung kumpel kucem terah nyomaratani destun temenan aku dadi ibu anak-anakku podo paten pinaten aku ora iso ngawe podo rukun Kresna. Opa aku iki saelek-elek ibu ngono ya piye to Kresna, Kresna aku bingung aku paten ana wae. Kresna aku paten ana wae cakramu pangringno aku Kresna aku tak mati Karno. Terima belani Karno aku sing mati. Tinimbang aku ibu sing ora patut dadi tuladha Kresna. Lung aku dipateni wae aku prasojan ke wae aku ora apa-apa. Duh Kanjeng Bibi. Sampun kedelarung-delarung anggen paduka menika menggalih dhateng ing lekasipun ingkang putra. Ning ya destun temenan to Kresna, Kresna. Aku durung dikeparengake dadi ibu kang becik tumrap Basukarno. Malah kembar kae dudu anakku tak gula wentah rina wengi. Tak sokke kabeh katresnanku malah anakku dhewe kedelarang-delarang aku ora ngerti Kresna, Kresna. Sampun Kanjeng Bibi sampun kedelarung-delarung anggen paduka menggalih. Langkung prayogi monggo dipun dherekaken kemawon dhateng negari Wirata. Monggo kula aturi langsung dhateng negari Wirata Kanjeng Bibi. Atta Kresna lan ngandika
Warining sun war kutorong. Oh. Wancing ini beduk tengangnya. Oh benter ya ya. Penggali sang notong Astina Prabu. Duryudana ya sang Prabu Suyudana. Kakatemben nantang Sungkawa. Nadyan ingkang bapa. Nenggih Prabu Salya. Kalian ingkang roko sang Basukarno marak sowan. Sana tamu nyingkur tan kasewot ing kewo. Caweknya sinawung. Sat
sekar sinunji. Ungwan Panowati Om Yen Mangrep Lelangen Lan No Totur Yudono Lanoto Duryudana Om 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 Ger, anak Prabu pun bapa mangertos sepinten sungkawane ger anak Prabu Suyudana awet guguripun ingkang bapa ing Soko Lima kelawan pun eyang Begawan Bisma kula mangertos ger napa malih nembe kemawon Yayi Paduka pun dur sasana ugi sampun gugur wonten madyane palagan kula sampun mangertos. Ger, kula menika wonten mriki namung moro sepuh. Kula wonten pahaman menika rerembakan nggih mboten menapa-menapa menawi mboten rerembakan. Nggih mboten wonten bab ingkang wigati nanging ger menawi paduka ger anak Prabu Suyudana mendel kewala menika tegesing lantang carang saking pucuk urung tan urungo kathah ingkang kasempyok ing ngaradan ger anak Prabu malah dinten samangke paduka namung kendel kewala isine namung pangresah pangresula ger urung tan urungo sedaya para kadang rot saged tumpes tapis tanpa sisa ger anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrik ong sekar kadung kongas kandanyo ong maweh rarasret naning driya ong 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 ing ing dewa menika boten adil gusti menika boten adil para kadang kura dipun sengkuyung ratu ageng-ageng paran dini para pandawa dipun sengkuyung ratu alit-alit malah katempen kewala popo durna ing Soko Lima pecah wonten palagan Eyang Bisma terose prajurit Maharata malah matine mung karo Sri Kandi pripun wonten niku
Dursasana ugi mati wonten paperangan. Dewa menika mboten adil. Dewa menika mboten adil. Duh, ngger, ngger. Lelakon ingkang sampun kawuri menika ampun dados bentenging lelampahan menika. Sampun dados pepalang lelampahan menika, ngger, anak Prabu. Keporo lelampahan ingkang sampun kawuri menika dipun penggalih malih menapa to kekiranganipun menika lho, ngger. Malih. Kurawa menika sampun kados mekaten lho, ngger. Kurawa menika sampun kados mekaten ingkang dipun penggalih malih pripun to caranipun. Kurawa menika saged gumregah manahipun saged malih kahanan menika lho, ngger. Menika ingkang dipun penggalih. Ampun. Sampeyan kenten niku perang menika mboten kula penggalih napa pripun? Perang menika sampun kula penggalih kanthi permati nanging ewondene. Para pepundhan ingkang bebela kelawan katangkura menika maruh katresnanipun. Tegese kepripun? Tegese pripun, nggih? Para pepundhan ingkang sampun gugur wonten madyaning palakan lairipun tumut katangkura nanging batine. Patine melu para Pandhawa langkung ngeten. Ger, ampun ngeten lho, Ger. Menika duduk lor kenging kidul mekaten kula sampun. Samenika sampun boten wonten malih ingkang kula jakaken. Yogya malih kinarya palupi. Surya putra Narpati ngawangga. Lan Pandhawa tur kadhangi. Lan Jayah Tunggil Ibu Suwita Mring Sri Kurupati wonten negari Ngastina Kinarya Gulagul. Yai Prabu mboten napa duka Yai Prabu menika tabok mustakanipun ingkang raka ing ngawongku kula taksih gadah raos rumangsa. Bloko suta kemawon kula taksih mangku tangan ing pahaman menika. Awit kula gadah dasar Yai Prabu. Dasaripun menapa? Dasaripun kula ngentosi para-para ingkang maruh katresnanipun menika pejah ing palagan kanthi mekaten. Basukarno anggenipun dados senopati mboten wonten malih ingkang reribeti lampahipun Basukarno menika Yai Prabu. Saniki keparengipun Kakang Prabu kados pundi? Keparenga palenggan senopati dinten menika kula suwun. Kula badhe matek senopati para kraja lha iki sing tanteni. Kau yang aku lantu-lantu nengki hatur patuh kau yang aku katus mekaten nge mau. Lajeng keparing pun kakang Prabu katus mundi. Yai Prabu. Kulo sampun prasetyo. Kulo sampun prasetyo rikolo lampahan Suryat Mojo Maling. Rikolo semanten kulo pasrahaken pejah gesangi Basukarno dateng Yai Prabu Duryudana. Samenika lho Yai Prabu, kula badhe ngluwari napa ingkang kula ucapaken rikala semanten. Keparenga kula madeg senopati jangkanipun Yai Janaka. Badhe kula tikas Yai Prabu. Menika kula ingkang antu-antu. Sineksen bumi langit takat saya sini. Dinten menika Koko Prabu Basukarna kula wini sudo dados senopati negara Ngastra. Sineksen takat saya sini.
Nyuwunaken agunging panuwun Nyai Prabu. Nggih. Keparengipun Koko Prabu kados pundi? Sameneka kula bakal nitih titian kula Kyai Jatisura nanging mene Nyai Prabu. Kyai Jatisura menika dereng wonten kusiri. Kyai Jatisura menika dereng wonten kusiripun Nyai Prabu. Aku sing ngusiri karo Rama Prabu. Paduka menika mara sepuhipun Basukarna, paduka menika nata ing Mandaraka pedah. Asor derajat paduka dipun keploki kalian para prajurit. Karno. Ana jroning perang Baratayuda Jaya Binangun kuwi, aja ngrembug asor karo luhur. Ala madya utama kuwi ning pabaratan wis ora eneng. Wis ora eneng sing nganggo Karno. Umpama ana sing nganggo ora bakal kedaden perang sing wengis kaya ngene dulur karo dulure para padu. Kaya ora iso rembukan bae, kaya ora duwe cangkem bae. Kabeh kuwi iso dirembuk sarana aris to Karno. Ning aku uga nganggo dasar. Dasaripun menapa? Dasarku Basukarna mesine ana pabaratan musuhmu mesti Janaka lak ya ngono. Lho nggih. Janaka kuwi mestine nggawa rata kang dikusiri karo Prabu Kresna. Ya ning kono lho Karna. Kresna kuwi sapa? Kresna kuwi titise Bathara Wisnu. Ning pabaratan aku iso arep-arepan karo Bathara Wisnu. Ning pabaratan aku bisa tatap wadana karo titise Bathara Wisnu. Lho, gagah no salah lah ya ngono. Nggih. Kandhani kok. Menawi sampun mekaten paduka menika nglenggana. Kula suwun paduka menika nglenggahi pakemipun piyambak-piyambak tegese kepiye? Tegesipun paduka menawi ngusir nenggih, ngusir mawon kula dados sinopati ugi bakal dados sinopati ngawon. Ampun ngreribeti pakaryan liyan ngoten lho. Ya, ya Karno, aku wis ngerti apa sing mbok karepake. Eh Prabu, kados pundi? Kula kinten sampun cekap. Lajeng Senopati pengapitipun. Menawi Senopati pengapit, kula nganti warangka nata ngawengga nenggih Patih Hadi Manggala. Kula dherekaken. Miwah sedaya nayaka praja ngawengga bakal kula anti sedaya. Nggih. Menawi kados mekaten. Muga-muga lebet ing karya, oh Prabu. Thank you.
Sukodoro ngelingi pan sebroteng bungkus Kacaseno kang toto jalmo pamujaning begawan sempani. Yai Janaka kelawan sira Yai Werkudara. Tak kira pabaratan iki senopatine para kura mung kari pirang klintir sebabe Pendhita Sukolimo Begawan Durnaga wis gugur ana madyaning palagan kelebu. Purne yang Bisma uga wis gugur ana madyaning palagan. Duh, Kaka Prabu, piye Janaka? Perang menika wengise kados mekaten. Menawi saged ngambali wekdal menika, kula pun Janaka dalah para Pandhawa mboten bakal milik negari Ngastina. Lho, ngosik to ngosik. Sing dipurih Pandhawa ana ing paperangan iki mengko ora mung negara, negara kuwi wis entek. Wis entek. Nggo foya-foya karo para Kurawa kae. Ngono, ngerti apa ora? Nggih. Lah sing mbok temoni kuwi mung bocah lolo, wong rondo, wong cacat mergo ing paperangan. Lah kuwi lho, nek kowe iso ngopeni wong-wong sing kaya mangkono kuwi luhur derajatmu. Ngono. Wah. Paperangan kok kaya mangkene. Anak-anakku padha mudiar kabeh. Klebu para pepundhen sing banget tak tresnani uga wis gugur ana madyane palagan. Lho. Werkudara, piye? Arep dakwah ngono. Orang ngono. Ana ing pabaratan kuwi nek wong arep duwe gegayuhan sing luhur kuwi yang kudu nganggo pangorbanan ngono. Paham? Yo. Ya ngono lho. Diomongi bolak-balik kok. Lah kae sapa kae? Ana pawongan sing mara rene kae sapa? Sang kaperangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning pawono ora pangkling iki lak ya Sanjaya to kowe kuwi anake sapa kae alah anake Yama Widura paman Yama Widura. Kowe-kowe juru panuntune Prabu Destrorastra lak ya ngono. Lho nggih. Padha raharja Sanjaya sak lakumu. Lho nggih. Paring pangestunipun paduka Kaka Prabu Bagas Waras lekas kula. Sanjaya wonten dawuh. Ana apa dene sira kedelarang-delarang lakumu teko papan kene? Duh. Kaka Prabu. Kula menika katemben kewala rumaos bilih para Kurawa menika sejatinipun gudanging angkara murka. Malih kula sampun bosen suwita dhateng negari Ngastina. Napa melih dados juru panuntune wa Prabu Destrorastra kula menika sampun jelas. Banjur kepiye? Kepareng ngoto, Kaka Prabu. Kula bakal suwita dhateng kadang para Pandhawa iblis laknat. Sanjaya. Baperkara iki ora mung sapa-sapa sing bakal mangsuli nanging Janaka sing bakal paring wangsulan. Kepenak menuripmu Sanjaya, Sanjaya. Kowe suwita marang kadang para Kurawa semataun-taun bareng saiki ketok mata para Kurawa bakal tumpes tapis tanpa sisa. Kowe bakal suwita marang para warga Pandhawa. Apa ya ngono kuwi bebudene Trah Saptarga. Saiki ngene wae.
tak terima pasuwitanmu marang Padang Pandhawa nanging deloken kae. Koko Prabu Basukarna wis maju ning palagan dadi senopati yen to kowe lahir terus sing batin anggonmu bakal suwita marang kadang para Pandhawa yo papakno Prabu Karna yen pancen ora luh becik mingkatut nyun dawuh. Saken dawuh. Sareng nyun pamit medal pasilan. Pangestune Paduka kemawon. Janaka. Sanjaya kok mbok musuhne Karna iki lho. Wah. Sanjaya mbok musuhne Basukarna iki ibarate tumat musuh duren. Durene Basukarna tumate Sanjaya ora babak babar belas. Yen ana apa-apane karo Sanjaya piye? Menawi wonten apa-apane kalian Yai Sanjaya kula ingkang badhe nranggulang lah iki. Yen pancen mangkono ayo padha diawat-awati lakune Sanjaya aja nganti. Sanjaya keng napa apa ayo. Rekoto Sang Werkudara. Mawur mangau awur urahan tengaraning ajurit kong makuru kongso ong tetekadya butula rupanjriting turanggestira kata ingkang ing ora pangkling kowe Sanjaya. Juru panuntune Prabu Destra Rastra lak ya ngono. Ya pancen kepara nyata. Ana wigati apa mrepeki lakuku Sanjaya? Endi Ratu Gustimu Basukarna? Ana wigati apa? Gawan rene tak srimpunge tangane tak tugele gole tak keset sira. Sanjaya. Apa wis malik kiblatmu? Wis suwita marang Kadang Kurawa wis pirang taun lah kok bareng kaya mangkene. Kowe kok arep mlayu saka para Kurawa piye wis Sanjaya? Rasah kakan wis ayo. Yen to pancen kowe dadi palung maju kelawan dengkles.
Thank you.
Rosen jatwa. Sanjoyon Malik kebrat ayo Basukarno ayo nono Sanjoyo tapi laku
sang soyo dalu arara sabyor kang lintang kumedhap di sonyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karang yuaning putyaniro ong sang duwi coro hambreng matu pranto manungsung sarining kembang kahang grosa sumbar lindu bumi konjing om kumaludok kundur kato umop kang colon idi lumembak penyukumambang Arjuna iki wis ana palakan wis cetha yen to bakal musuhmu ingkang raka ing ngawangga. Koko Prabu, mongko nyatanipun mengsah kula kadang piyambak. Lajeng pripun anggen kula tumindak? Arjuna, ing palagan iki wis ora ana sanak, ora ana kadang, anane mung Senopati. Kowe kuwi dadi utusane ngadel lho Arjuna. Wis, aja mangu-mangu rasamu, Yai. Enggal munggah ing Rata Kyai Jaladara pun kakang bakal ngusiri. Nggih, sendika ngestokaken dawuh kok. Prayogonku males hukum setane Kanjeng Rama Prabu Naga Kumbang. Aku bakal njaluk
panilah marang Senopati Ngastina. Koko Prabu Karna kula ingkang sowan. Bang Yuang Haruno kati netrane nganggo rapuh captane kukilo rengkani koro saketer kini dungan ingkung lir wuwu sing bini panco Nuwun amit pasang kalimat tabe tinebit noing loilo sonuk sinun kula ingkang sowan. Nger Karna, iki kok ana ratune kula metuke karo lakumu? Inggih, mangke ruwin Rama, ora sira iku sapa? Sinun, kula menika Harda Walika. Menapa to sababe kula nyegek Lampeng Rata Paduka jalaran? Kula badhe suka sabiyantu kalian paduka sinune ngawengga. Kula ngertos menawi dinten menika sinun jumeneng dados senopati mengsah kalian Para Arjuna. Mila kula nyuwun rilaning penggalih paduka sinun ngawengga. Sinun ngawengga lenggah ingkang sekeca Janaka kula patenani. Kula badhe suka sabiyantu kalian paduka jalaran kula gadah petang sak serik kalian Janaka inggih permati. Wong tua kula inggih tiyang sepuh kula Prabu Naga Gombang. Rikala semanten dipun sirnakaken dening permati wonten ing alas Kamyoka. Mila kula nyuwun rilaning penggalih paduka sinun ngawengga kula aturi lenggang ingkang sekeca Janaka kula patenani. Walika wonten dawuh sinuwun kewan sing uripe mung telosoran kaya dapurmu lah kok kowe ora ngilo anggapmu apa kowe ngilani dabaning Prabu Karna ngono apa piye kowe pamer kowe umuk dupeh kowe duwe kasekten ngono apa piye perkara kowe duwe petang sak serik karo Janaka kuwi perkaramu ora usah pamer umuk karo Prabu Karna lan maneh umpamane Prabu Karna kuwi cilik loro gedhe temekaning pati aku ora bakal nyambat karo dapurmu ora gelem gak tugel gulumu kowe. Saiki ngguyu akeh. Aja meneh kok wong la wong ula le ya meso kementhus. Pamer umuk, wah donya iki isine warna-warna. Sampun Rama, sampun ngantos dipun penggalih. Monggo dip
dipun ketapaken lampeng Trungga lampeng Kreta dipun petokaken pun Janaka iya ngger karena aja semlang rasamu. Muniro kamanungsan ong kasrepan tinggal yang mungsuh niran podo kadang toyo nawang neh cahaya i. Arjuna wonten dawuh Koko Prabu sak durunge maju ing palagan si Adi ngerti apa ora ing angkasa kayana mendung ngendanu ireng gameng kersanipun Koko Prabu kados pundi kok meteng-metengi pandulu lepasana jemparingmu yai padang no swasana sing katon mendung ngendanu ireng gameng kae. Senopati kok wedi karo mendung. Wis to, kowe aja maido karo pon Kakang. Enggal tindakno ya inggih Koko Prabu. Saka pecah kenging jemparing ya sing tak arani mendung ngendanu ireng gameng mau ya wujuding kula kuwi mau menika sinten Koko Prabu kuwi Nalendra Enggo Barong jenengi Prabu Hardawalika lepatipun menapa Koko Prabu nek janjane ngono kuwi ora luput nanging arek ngancam patine si Adi. Si Adi sih kelingan apa ora nalika lelakon Pandhawa bucal nalika ana lakon Pandhawa diguwak ana ing tengah alas Kamyuka kae. Jadi segalane kan apa ora? Kowe ra tau mateni ratune ula jenenge Prabu Nagagombang. Lah kuwi lho, anake Prabu Nagagombang jenenge Hardawalika. Inggih Koko Prabu. Wis. Aja kanthi dipikir bapatine ula iki mau, sing paling penting nindakke jejiban. Inggih Koko Prabu. Thank you.
ngucap kacari toko-toko mangkono nenggis. Wau sang basu karno ingkang sampun ngasto pusaka nenggih badal tulang. Ingkang sampun sinandangan gendewo. Datan montro kalamun titah sawantah. Panyayasang yang Bathara Surya nedya lebur jagat. Dupi mulat pusaka den tamakaken nenggih. Ingkang rai Raden Janaka ingkang nitih Kyai Jaladara. Ingkang den kinusiran dening Prabu Sri Bathara Kresna. Kaya to mangkono ucape Prabu Salya. Ger Karna, wonten dawuh Rama, jemparingmu iki keduren. Kowe mendheka. Mboten Rama, menika pas jangga. Ora, kuwi keduren. Kowe mendheka. Mboten Rama, menika pas jangga. Oh, dikandani kok. Rama, kula aturi ngendhaleni lampahing turangga lampahing kereta sampun ngantos nyrawuh dumateng Sinopati. Rikala sepanten kula sampun matur to. Kok Rama Prabu dados kusir kemawon menika kewajibanipun Sinopati. Oh ya wis. Cari toko to mangkono nenggih Sang Arjuna ingkang sampun ngrasuk busana Senopati Sarwa gendong jemparing. Sarwine Tirata Kyai Jaladara ingkang den kinusiran dening Prabu Sri Bathara Kresna. Dupi mulat waspaos pandulune badhe dawahe jemparing risaksana jroning mangke Sang Kusir genjot ratanipun satemah. Ponang jemparing mendhat ngingingi lungsene Raden Janaka. Inggih pun rikmane Raden Janaka jobol padha saknalika. Koko Prabu Cidro, Koko Prabu Culiko. Loh, pun Kakang Cidro Culiko sing kepiye? Kenging menapa kreta panjenengan genjot? Loh, nek kreta iki mara tak genjot, ya tatas no wandamu. Kowe mesti temekaning pati. Koko Prabu, umpaminya kula pecah kula sampun purun, jalaran jumeneng dados Senopati petangipun namung kalih. Yen ora urip ya mati, yen ora menang ya kalah. Nanging Koko Prabu kedah ingkang jujur, kedah ingkang wicaksana. Umpaminya kula alit sakit ageng dumugi pecah menika hukuming Senopati. Yo, Arjuna, ketoke gunemu sak klebatan kuwi bener. Nanging ayo dipenggalih kanthi permati. Apa to sebabe kretamu tak genjot kuwi ana sebabe Arjuna? Sebabipun menapa Koko Prabu? Yen sing dadi Senopati kuwi Werkudara apa Yai Puntadewa apa Nakula Sadewa kretane ra tak genjot. Mati ya wis. Nanging nek siadi kudu tak ayomi. Sebabipun menapa Koko Prabu? Sebab Bathara Wisnu kuwi binelah panitise dadi Kresna lan Arjuna. Umpama kembang lan sarine, geni lan urupe, umpama Satya lan embane. Lah mongko Baratayuda iki durung rampung iki. Ayo, sing arep rampungi sapa? Senengane kok ngeyel. I jalan apa piye? Kowe kusiri aku Senopati ne.
Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Nah, yen wong ki aja kagetan. Aja kagetan, aja gumunan. Kowe kira tau krungu piulang ngono ki to, aja kagetan, aja gumunan. Yen ana kahanan kang sajak beda karo padatan, dipikir kanthi wening, diwaspadake kanthi permati. Inggih Koko Prabu. Koko Prabu, lajeng rikma kula ingkang jobol kados pundi? Karepmu kepiye? Koko Prabu, kula nyuwun panjenengan dandosi. Senapati kok birang kudu dandan. Ya wis ayo tak dandani yai. Arjuna, kula wonten dawuh Koko Prabu. Siadi wis tak paringi busana ingkang mirip ingkang raka Prabu Karna, ya ing kene iki dununge Karna tanding. Tegese ora iso mbedakake endi Karna endi Janaka. Mekaten Koko Prabu. Ya, wis yai, waspadakno kanthi permati. Yen ingkang raka perang kanthi dedaratan, kowe ya kudu ngembari perang kanthi dedaratan. Yen anggone perang kanthi jemparing, kowe ya kudu ngembari perang jemparing, semono uga perang keris, kowe ya kudu ngembari perang keris yai. Inggih Koko Prabu. Wis enggal munggah ing rata Kyai Jaladara yai. Nanto. Rama Prabu kok gumujeng? Wonten menapa Rama? Sawangan kae. Piye dadine jemparingmu? Rak mrucut to saka gegonto. Rama Prabu, ingkang lepat sanes kula. Lah lupute sapa? Menika lepatipun Koko Prabu Kresna. Lupute nggon ngendi? Koko Prabu genjot ratanipun satemah Arjuna namung kenging lungseni. Umpamane Koko Prabu Kresna kuwi genjot ratane kuwi oleh. Nang jroning palagan kuwi arep kena gaman endo, nyewuk-nyewu utawa nengen kuwi hukume sah. Katerangane sing ra gelem nemu pan nemune liyan kuwi kowe iki Karna. Kowe ra anggepmu kowe iki wong paling bener, paling wicaksana to. Karna, tak andani. Bener kuwi ana telu. Siji beneri dhewe, loro beneri bebrayan, telu bener sejati. Beneri dhewe kuwi tegese kowe ngakoni bener nanging durung karuan yang to wong liya kuwi ngakoni bener. Loro beneri bebrayan kuwi tegese aku ngakoni bener, kowe ngakoni bener, wong liya ya ngarani bener. Kaping telu beneri bener sejati ya sejatine bener. Ikuti nemune yang to dhewe wis tumekaning pati Karna. Mongko kowe nganggo beneri bebrayan kowe ora. Kowe nganggo benermu dhewe. Kowe rumangsa wicaksana, wong wicaksana kowe rumangsa wong paling bener. Etu-etuanmu apa Karna? Jemparingmu mrucut saka gegonto tegese mrucut saka kudangan. Pedah apa aku ngudang-ngudang tak jagak-jagake anakku mantu besok dadi senopati sing iso ngrampungi gawe. Ning nyatane apa? Isin aku karo. Wah, ora idepku sira dhewe.
Andaraka jumeneng dadi kusir, aku ya ora merintah. Karepe Kaka Prabu, Rama Prabu Dewi. Yen ana kahanan kang sajak beda karo padatan, Rama Prabu ora karenan pengalih. Wis ora apa-apa. Ora dikusiri karena ya iso tumindak dewi. Arjuna, papakno kridaning Prabu Karna Arjuna. Arjuna wong bagus. Orang ngira yen to mranggule lakon kang gegirsi kaya mengkene. Inggih Kaka Prabu, sepinten to kalepatanipun Rai Mangka diagung pangaksama Kaka Prabu. Siadi ora luput bejo kemayangan Permadi, kowe rina wengi digula wentah karo Kanjeng Ibu Kunti Talibrata beda karo pun Kakang Arjuna. Aku ngono awet cilik wis dijarak dipisahke marang Kanjeng Ibu Ibu Kunti Talibrata. Wusanane aku iki mung dipupuh karo wong liya. Mongko saking gedene tresnane wong liya mau marang pun Kakang nganti aku iki lali. Sopo sejatine sing nglairke Karna? Kowe bejo kemayangan Permadi, kowe rina wengi den lelinting dikudang karo Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Kaka Prabu, istunipun sedaya wau kedah sawang sinawang. Lire piye Arjuna? Nadyan paduka mboten dikula wentah kaliyan Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Nanging Kaka Prabu dipun kula wentah kaliyan bapa tegese kaliyan Rama. Kula awit alit mila sampun ditilar keng swargi Kanjeng Rama Prabu Pandhu Diwanata. Kakang sedaya wau kedah nrimo dhumateng papastenipun Gusti. Anjogipun namung saged pasrah. Yo Arjuna, ing kene Siadi karo pun Kakang bakal netepi darmaning kasatriyan. Arjuna, aja mikirake bab menang apa kalah, mati apa urip, kabeh mau dipasrahke marang adiling kodrat. Inggih, monggo Kaka Prabu. Bye.
manggih sak wau Sang Arjuna kalih Sang Prabu Karna perang sarwa nitih kreta adu kaprigelan nitih kreta kocap Prabu Kresna kalah prigel nitih kreta kalian Raden Arjuna ngantos kreta Kiai Jati Suryo lumebet wonten sak lebeting embel ngantos Prabu Karna medal saking ratanipun. Yan ngetok karusan Prabu Karna ngungkeh wujuding kreta swados saged medal saking embel embel tumpukane bangke gajah batang jarang remukan kreta kaya to mangkono ucaping Prabu Kresna Arjuna, wonten dawuh Kakang Prabu. Pusakamu arep mbok kapake. Badhe kula lepasaken dhateng Kakang Prabu Karna, kula sampun mboten telaten mengsah kalian Kakang Prabu Karna ingkang namung ngungkih wujuding kreta ngantos mboten mailu dumateng kula. Tegese arep mbok tibane pusaka saka mburi. Inggih Kakang Prabu. Arjuna, perang Bharatayudha iki perang mawa tatanan. Nyododo ndidodo. Yen to kowe nglepaske pusaka dek mburi, ora wurung Prabu Karna kangku mung kening gegere. Yen kowe menang ora kondang, kowe dianggep nyolong laku. Ajeng pamrayoganipun pripun Kakang Prabu? Wis pentangan gendewamu. Kakang Prabu Karna tak pancinge supayane madep rene engko nek wis adu dodo karo kowe enggal lepas ana jemparingmu yai. Inggih Kakang Prabu. Nanging pesanku siji Arjuna, luput pisan kena pisan yai. Inggih Kakang Prabu. Prabu Karna, kok destun temen anggonmu tumindak? Kowe kuwi dudu wong bulan. Kowe iki dudu wong pesisir sing to mung ngungkih wujuding kreta. Sepira to ajining kretamu karo ajining adekmu dadi senopati? Apa dasare pancen Prabu Karna kuwi jireh getih wedi mati? Yen to kowe jireh peda apa kowe methak kang majo-jo? Jagat Pramudita ya jagat Dewa Bathara. Sejatine sing jireh kuwi dudu aku. Nanging kowe Arjuna, kenging ngopo kowe sambat wae lah kok mbok wakil karo wong liya? Apa dasare kowe iki wedi? Apa dasare kowe iki ora mentolo karo pun kakang? Arjuna, lah kok kowe dadi ora percaya karo kapribadenmu dhewe? Kocap kesit kaya tatit lumepase pusaka ning nggih wae pasopati ngingi janggane Prabu Karna gugur sak nalika. Oh, bukan mau
saking Mbak Kreto nenggih wau sang Satrio Utomo nenggih sang Basukarno. Gugur sang Basukarno dadya kusupaning bangsa. Thank you.